Matur nuwun. Latihan bawa Setya Tuhu kalih latihan Pambagioharjo. Pamintaku nimasitase hatot runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine tatan kinggang sarambut lamun atoh saketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu pindha mimilan mintuna hayo nimas bareng hana tepi wajib situasi perayaan. Ya, kalajengaken latihan Pambagioharjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih rahmating Gusti kang murbeng gesang tansah kajiwa lan sateruse. Kasariro dumateng panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung dumadi mahanani tentrem rahayu. Dun dumateng para pisepuh sesepuh adi sepuh ingkang saestu wonten pamawas saha ledha ing pitutur ingkang kula bedheni dumateng para panembahan pambaking projo saking gari ingkang kinarya pangayom sopandang panggoning para warga-kasih ingkang pantes kinurmatan tinambung dumateng Baroy Agung keluarga almarhum Bapak Slamet Yono saha Ibu Setyawati Meningsih saking Kongkong Semarang ingkang saestu luhur budi sagung para tamu kakung miwah budi ingkang pinanggih pakurmatan. Saderengipun kula nyuwun pangapunten wonten kula sampun kumawani ngadeg wonten ngaso panjenengan sami inggih awit kula minangkani pamungkasipun ingkang sampun dadi Bapak Andriatno dalasan Ibu Tri Randini kang sepatus matur wonten ngaso panjenengan sedaya. Ingkang sepisan wonten pangipun sumangga pelajaraken saran-saran munjulaken raos syukur wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun babar kanugrahan ingkang mamurahan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula.
Sholawat lan salam mugi-mugi tansah kaparinga dumateng junjungan kita Gusti Kanjeng Bawono Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tansah kita tenggo-tenggo menggah pitulunganipun wonten ing dinten akhir sanate. Ingkang kalih kula ngaturaken pambagya kasugengan saha ngaturaken ageng panggung kang tanpa pemidan awit rawuh panjenengan saperlu kula suwuni tambahi donga pangestu tumrap Gendho Ayu Aring Febiana Andiani nggih Atmojo putri kinasihipun Bapak Andiano saha Ibu Triratini ingkang badhe gesang bebrayan kaliyan Mas Gusla Sidik Nurlaman nggih Atmojo Kangkung kinasihipun almarhum Bapak Slamet Yono saha Ibu Setyawati Meningsih. Ingkang namipun kula bilih anggen kula nanggapi rawuh kaliyan sedaya kapenggalih kirang dadosaken saking penggalih so kirang trep menggawe tata trapsila pramila kula nyuwun pangapunten. Sedaya wau kalungku awit saking cuketing karunia. Ingkang salebetipun keluarga Bapak Andiano ugi ngaturaken ageng panggung dumateng sanak kadang tombol tetalih Solo Sinoman ingkang sampun tarik pambiyantu dumateng bot repotipun keluarga. Bapak Andiano dan saged piwales dumateng saya panjenengan namung den donga mugi-mugi Gusti Allah paring pintu arupi ganjaran ingkang kalangkungaken dumateng panjenengan sedaya. Pungkasane atur sumangga kasekecakno anggenipun lenggah ngantos purnaning bahagian wonten ing ari kaliyan siang menika. Kupat duduh santen bokile tempat kula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.